Kamukti aman penuh kirap di kebayang kari binarokan pratonggo terus hangrangin katon dikowo Indonesia.
Syanto Nugroho Martika Nyoto Tirga Hayu Yuwono Mbi Nolyo Nyoto Mulyo Indonesia Pusaka thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wala khala wala quwata illa billah amma ba'd. Winanting pangrematan kunjuk rawuhipun para tamu kagung semana putri ing sirba suka basuki. Pikantuk sih wilasa sarta sih nugraha awit kersaning Hyang Maha Kawasa. Kula sakadang saking paguyuban nyampurusari banana mijil saking laladan desa Gedangan, Kecamatan Wirosari, Kabupaten Grobogan, Ponasto dening panjenipun Roko Mas Bagus Muhammad Nur Supanjul. Marak ngabyantara wonten ngarsa jingantika sami, nuhuni dawuh tinimbalan saking panjenipun Bapa Nasiri lan Ibu Sularni. Wonten ing parikan agung dawuh ing sirat mujo pinanganten sarimbit anggih kusumaning ayu Ninik Seryani ingkang sampun keparing kajatuh krama Bagus Akhir Adian Atmojo Jalu panjenipun Bapa Lamin Ibu Suparmi mijil saking Laladan Sambirjo Kecamatan Wirosari. Sakening para lenggah para tamu kakung putri Sinubagjo Suko Basuki penjuk rawuhipun para tamu badhe hanjengaken setunggal buku sawit jiwarang gono pinilih kinaryatur pakurmatan panglipur sinaran pol kadang-kadang banana nyampur sari. Marang abian toro sari pun gendo ayu intan banana nyampur sari Kolek Jaya Audio TVS Multivision. Kali marang abian terus suari pun gendek ayu Lirin Jamaika Danana nyampur sari dan
saran ini ngongo tiga marak ngapian terus wani pun gede ayu Rika Vitori banana nyampur sari banana nyampur sari banana nyampur sari banana nyampur sari goyang sayang. Para tinggi ngongos kawan malah yang terus wani pun gendo ayu Fitri Banana Banana nyampur sari Banana nyampur sari Banana nyampur sari Banana nyampur sari wes rasa goyang ya no masa hasa tiang, aku tahu kau yang bisa ngocar kacir. Jangkep parang gono catur manunggal, ingar sasur pagar matan manipur kunjuk pura tamu kemarang bilu jeng hamir sani. Banana nyampur sari seminggu yung, Kolej Jaya Audio TVS. Warungnya dibuka biar kita makan sejak jam
masakane sapa? Pae. Pitike no. Oh pitike mandek kemo. Ha iya kok pripun to Mas? Kowe tuas dadi jago jalukan bareng lapo. Pitike kurang gawe. Ha iya. Jarane banane iso tayuban. Lho turah iso ah. Piye-piye? Pripun? Ngatine njaluk kijing ngire. Oke, mengke bar niki. Badan niki nggih. Iki ben tak sik ya. Oke. Lanjut nggih. Lanjut ya. Cek sagu. Ijek sagu. Sabdo pan kita thank you.
Tidak pernah bosan. Makasih. Nyawang wong ayu aleman rekoso tak lakon nane. Suwanten nih lho
Mas. Aku ora sombong kok, Nok. Tenan. Wonge ya cilik tapi omongane lho godi-godi ya, Mas. Angger aku bisa nyawang wong ayu klambimu abang. Pripun Kang Mas? Yen mati aku wis kurup angger tresnaku mbok tompo. Bawanipun pelok nem wonten asmara dana kanthi pangkur. Monggo Pak Aris. Aku lali rong buah lho. Sinu bagya pakurmatan kunjuk para tamu kepareng wilujeng hamir saning atus puraning pahargyan. Sinaringan banana nyampur sari kasing kuyung kolik jaya TVS Production Professional Video Shooting. Dua mangke pun unggah ke seragen, ben rodok gobyo. Rodok ono tingkatane. Yes. Soto halus, soto rodok kasar, kasar banget, bar. Mas Tek, bar ganti liane ngono ya. Oh,
Sabar loh, sabar loh. Menang, mingkem. Wengko suwe-suwe dilalap wong kene lho, Wengko. Loh, maksudnya iki nek terlalu lama ngene, angel mingkeme. Nah, angel ta. Di. Saidina Ali. Iki punya. Dalem. Ngangge masker ngoten. Oh, mboten napa-napa. Tapi asline niki bocahe nggih HP ngoten, Mbah. Cuma ora ketok ngono ae. Nggih ta, Di? Kelas piro di? Isek sekolah? Wis sunat durung? Wis. Piye? Kok tak bocah iki ngantuk jeh kok. Iya. Kok mlakune kok ngene ya. Kita kok silo-silo kata ngantuk. Iya, apa kakean ngombe es teh ya niki? Teh kan? Iya. Ya Allah, teh kok wis jambrong to, Mas. Apane lho sing jambrong? Rambute kok ora dipotong ngono lho. Ah, Bapak paring asma sinten nggih, Mas Di? Oh, ngono, iya wis. Wis bareng jarno. Iya, yes, ben atine ndek seneng kan mencari kebahagiaanku lain-lain caranya. Iya. Ndek dengan cara meletre, oke. Tak teruske ya, Mas. Iya, penyanyi sakmene sing tuwa aku dhewe sempet akilan aku yo. Gak bisa ya? Ora. Rek kondo tojo nom ayu sampe. Tapi keng mriku sampean aku ngene-ngene pantes mboten, Bu? Pantes. Matur nuwun. Oh nggih. Disoting kula tak apik-apikno. Terus kaya Mas. Mlebu syuting lho. Iya ya, tak lebokne dhewe engko. Jarang-jarang to kowe mlebu syuting. Jarang, Mas. Prengkone. Sari. Kosek, sabar. Tak setel ke kaset. Kau sapa dengan hati.
Mas luar biasa. Tak sedalam ini bareng-bareng nyampur sari. Melihat kau bercumbu dengannya.
Nggih, sampun Kang Mas. Matur Mbah nuwun Gendhok Ayu. Tumeling ungling kong solo kononto kang tinabuh poro kateng pradonggo hangkerangin hangenganyut driyo kinaryatur pakurmatan kanthi wiling lagun gelang kalung sinubagya suka ing basuki unjuk rawuhipun poro tamu kakung sumawana putri kepareng wilujeng hamir saningantos paripurnaning bahargyan sinengguyung jan kaya pranata cara tayub. Wah tenan banane nyampur sari kolik jaya TVS wonten marang ambyantur Gendhok Ayu Intan Desember galok galok lo Thank you.
Pamundutan saking ibu-ibu juru pawon. Kalau pawon ten. Oke, joget lo ya. Tak aturin gak joget tak akan mandek lo bar lo. Kutun joget lo ya. Joget re. Joget. Tak atur lari janji ini kutun joget. Nek gak joget tak akan mandek. Yuk dong lari janji ini. So. Kendang gak apa-apa, tak pamiti. Oke, bocah kok pringas-pringis jaket mang, ya Allah. Murah. Lanjut Kang Mas. Jan-jan nego nego. So, saja cukriani. So, lo. Jo, sesemang. Thank you.
bujleng bujleng iblis lanak kodjo jejekan. Tunggal guru ojong ganggu tunggal konco ojo culiko. Senyum toh aku ngerti sing nabuh balungan kok do menut kena apa toh
soalnya jenengan iki ngarep dhewe terus ora patek ganteng dadi senyum. Ayo Mas. Ayo Mangga. Yo. Malam Jumat, aliku bermulik
bareng pikantuk lindu bumi konjang kanjeng kumaludhuk katya kuntur ketuk pomo pengkang colonidi mbak lu membak penyune kumambang tuh sang Wisnu Bathara arso hang lebur bumi nyat langen ing kalang ibarat klerepan dam muncar dinon ler kekunan langening kalang jarak kerepan tam muntar om dinon lir kekunang surem sorot ing tanpa dang om tak gentung thank you.
penak ngene ya, Mas. Jan iki gagrak patinan. Mawar biru. Penyanyian saking sinten, Mas? Oh, Mbak menawi kersa nderek nyekar mriki monggo nembang. Mboten mantun. Halah, arek cangi ngoten lho, Mbah. Monggo. Sing enom bubuk se, aku tak nuruti Mbah-mbah ya. Okay.
munggah pamundutan kalau wonten mawar biru. Mawar biru. Sing ngegong ngantuk, Mas. Sinarengan Kolik Jaya ugi TVS Production. Pinangani setunggal pamundutan wonten podang kuning. Mangga lajengaken wonten Roro Jonggrang. Kunjuk pertama wilujeng hampir sani. Langin suka mari suka sinan bulu kateng-kateng banana nyampur sari. Kunjuk rawi pun pertama kagung putri wilujeng hampir sani ngantos pari purnaning pahargyan. Kalok kalok yo yo. Banana nyampur sari malik malik to Roro Jogra. Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang.
Dan betapa ku sesali
jadi kekasih yang paling ku cintai hingga terluka hati. Masih bingkisan ri. Susuri saja kotamu, sekian lama tak bertemu. Lampu jalan membawa langkahku, di manakah kau kasihku, di manakah kau berada, di manakah kau kasihku. Terakhir penutup.